Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh itu nak ngendikane para ulama, awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Jadi rasul pertama sinten Nabi Nuh. Adam mboten diitung, mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten diitung, dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istilah awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Karena urutannya kan Adamun, Idris, terus Nuh. Jadi Nuh itu generasi ketiga dari urutan Nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas Rasul dia mulai Nabi Nuh. Terus umatnya Nabi Adam, kados jenengan kula sakniki ini Islam pun boten Bani Adam, min dzurriyyatin Nuh. Nggih, dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten no mulane tiang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiang-tiang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus kula jinan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga biar mau disterilkan ya, karena kita sudah disteril, nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku diperbarui lagi, kita pakai nasab napa? Nasab baru. Nggih niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi, terus saniki gitu, macam-macam, nah, terkontaminasi lagi, parah meneh saniki. Nah terus ciri khas tiang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya, Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad nggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Karena Nabi Nuh nampun duka niku maksud Nuh sa anak putu. Nek maksud Nuh sa anak napa? Putu. Dadi Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin napa? Tayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sa anak turune. Engkau misalnya wong kafir itu kok dia anak turun, yo anak turunnya yo elek pisan. Wong aneh wong gendo ya mesti dadi nopo? Gendo. Iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gendo iso dadi anak soleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik soleh iso dadi anak gendo paham ya. Dadi niku yo kowe coba RC iso diwale nggih saged napa? Diwale. Tapi sing jelas niku ini nggak bisa diikuti oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malahnya dalam Thariqah Sadiliyah, niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas. Umpama ilmu Nabi Nuh kaya ilmu Nabi Muhammad, anna fi aslabihim main yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad, bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau gak berani masuk no kaumnya. Kalau nak mateni wong kafir berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Nah, itu repot. Nah, itu nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmu Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kulon siapa ini teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top
top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah. Sinten Walid? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiyang-tiyang Ansor, tiyang Muhajirah. Mayuni angki imanuki sayan. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, kata Nabi. Karena jadi Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang germakmu medar ora maca tabat jada itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja'ul. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, lha kurang ajar kok kanthi ngono. Wong gendone, mulane wong hati-hati. Kalau maca Quran kok diniati menang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya akeh. Ana ada kaya kuwe ra paham maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak traweh, Rasul Yasin wa Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saniki ketok bener teori ini Nabi Muhammad, kathah gendho ora salat anake melok TPQ, anake poso bapake rong poso. Anak iso salam bapake ra iso napa? Salam nunjukno nek wong fasik ora mesti anake tetep napa? Nak wong soleh anake fasik jarang, enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman, paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham? Tapi gak jarang lah. Nah, iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan Asyadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Gitu kan Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misalnya Nabi Nuh itu menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena so? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena bisa. Padahal sangko iki kok lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas tuh. Paham ya? Mulane jare perasaan saya dadi piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok gak berani. Wong dhisik aku kok kon akut. Iki mau cerita, dadi dunia ku ana ilmu. Ya ana ilmu, ana hira. Hira iku sentimen. Lah ini terus sekarang jadi torekoh besar di dunia. Sing sitok torekoh Abdul Hasan Asyadili, sing sitok torekoh Haddad, sing gada ratib Haddad di sini. Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu sayyid paling khusyuk, mulai cilik wuto. Nunggu syukur era karuan. Lahir wuto, bapaknya sujud syukur. Alhamdulillah anakku wuto. Minimal es aman sangka maksiat mripat piye. Di bapak kok saleh. Dadi aku anake wuto iku sujud syukur semua alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis maksiat aman sangka maksiat wuto. Ya jadi semua wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi, berarti dia seneng nak Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali, sing aran Nasaih Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing Ratib Haddad sing masyhur kan apa? Ratib Haddad. Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abdul Hasan Asyadili, karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadiliyah. Jadi Thariqah Syadiliyah tapi rotibnya delek rotib nopo Haddad. Nah Abdul Hasan Asyadili ngendikan ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sallahu fi ardi faqad ahabba alla tadhara maghfiratu wa alla tadhara syafa'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin dunia steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ora ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah ya mergo ana maksiat.
Oke, Jawa nganggo iku kabeh. Mergo umate fasek-fasek. Ini banyak kepentingan. Selain ini dhewe ya rontok fasek barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Sadiliyah dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah ya Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Sak niki wong maca Mursi kabeh mergo ono Nurdin nama Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah wong Mbah Guru Abdul Hasan apa? Asyadi. Lan iku di Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah, selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora sakrat. Tapi jawabnya Allah niku fa'ina ad'u ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghafurku tak ada kok ndi. Wong kok ora tau apa dosa. Dene kuwi ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida dungu. Nah, mulane kula ora ndonga ngono perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fase kula tenang mawon. Tenang. Banyak kepentingan macam-macam. Lah iku yo ana bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono faseke nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud itu gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhirnya ya husnul khotimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kue neng hidup nyata di tonggo fasek kue siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasek atau tonggo fasek juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita itu orang wis gedhe mbek wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah mestinya ora usah ngoten, nggih biasa mawon, guys. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip ini. Kalau dia bingung waduh. Kalau kenyolati wong Islam saya sakit ibu, sakit dulur-dulure wis. Kalau cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti ya dijabut Israil wonten mawon cara ilmune kula ya menika. Sing jelas niki kula jenengan ya ora rasul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan sul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita sul khotimah mun saiki mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting mboten perlu sampean pikir iki ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran. Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing tetep mikir apa payah Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye sebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mesti Gus khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukumnya biasa aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa pe kula. Kok tak netral lho. Tapi kula ya ora ono swarga ta ora gua percaya iku ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Niki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nek ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok berhormati. Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata yang Arab. Samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongkor amangan gue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Akhirnya
duka pangeran. Mergo nabine disinggung, dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal azal. Mereka itu berkata di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya la yukhrijanna al-'azzu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdul bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulka. Kalau samin kalbak yakulka, asu melemok nongkok rak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongan Abdul bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Lha ora salah-eleke wong iku Abdullah iku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya nggo ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa? Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih Nabi jubah. Gitu nih Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku elek dituruti. Allah nggih tesih biasa, maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat be Umar. Alam yakul dua kata wadilun. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia ngomentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir wae aku Umar. Nabi itu nabi agar gak dilarang ya melangkat. Maksudnya aku itu nabi ra kaya kowe ra kakean perhitungan nabi itu kan beda. Nabi itu lugu Bang. Nabi itu cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Bertengahkan perhitungan. Ya ampun. Nah, pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim minhum mata bada wala takum nawa ala kubri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara simpati Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyak delek kok tetep teko. Coba dijaluk digekno wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya, tadi kiai saiki demi hak paling gak kuat. Cuma orang nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya. Tapi kan grutune iku ora nguati wong nggih. Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Nah, anak kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mijik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Iya ta? Lho gak usah munafik jawab bae. Wong buyutem yo rong salat ada nek ora salat tegas. Lah misalnya buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane kiai alim sudah burung fase ke sembiang, iso wae sing fase iki iso ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayang kok nang sing saleh iso sul khotimah, kowe bayangno suudon berarti ra usah ngono, dibalik wae.
sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal dzon ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asadali, ilmu Nabi niku kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas mboten. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu fil arabin intazawil ulumin nasabiyah ila dhabi Ismail nisbatuhu. Namun jelas Kanjeng Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azar sak dzurriyae tuntas. Nah iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi iku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nah wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia atau Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babahe tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar akhirnya era anak wis wae nggih. Eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iku era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Mulane iki gak iso bayangno putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan. Maksudnya mereka bin Abu Jahal kan. Mbah sapa? Karo. Mulane Quran ngenyek wong khusyuk ngene. Dadi wong khusyuk kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap ben ra khawarit sampean tak elingno ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mesti kok tabtahuna aradul hayatid fa in tawai maghanimu katsira. Di Quran nanya wong saleh ngeten, kadzalika kuntum min qabl faman nawahu alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten nggih contoh paling gampang kan. Pokoke kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara sakniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak didono silsilah ayat nih, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasilnya terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah gila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usamah. Pokoknya ambek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoknya sahabat ana. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk mati. Nabi tunggu entek ngamek oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafatkan la ilaha illallah? Pakai fabika bila ilaha illallah. Kowe sok ben tanggung jawab nang kalimat la ilaha iku piye? Tapi nama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafatkan itu. Nabi itu yang apa gitu, yang nabi itu beda. Pokoknya itu selafat la ilaha illallah ora oleh pepatah ini. Soben kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong mun nate baca tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi. Pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambak iman itu mau golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkol bil, ini dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek kok. Walhasil terus pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini gojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe ya yo tahu kafir. Bareng Islam jadi mayoritas kowe masuk Islam.
Lu kok ora tak curigai, kowe masuk Islam mergo aku wis menang, saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Artinya setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono nangis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno mondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadalika kuntum min qablu faman nawwa alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu, puan tuwek tobat amen kabinan takwa men astagfirullah astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lha kok dhisik piye? Engko tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lha iku pangeran anggo wong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye ya eling to kowe dhisik. Terus faman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Lan fatabayan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas mrene. Cara kuwi tegas zaman nom. Tak lemah apik. Tegas kok setuwe, jan kes mati, mesti wae ora arah pacaran. Saiki santri kubur pacaran doamu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau ngakon. Umpama zaman iku ke ditegasi keimu terus ke diboyong, ora gak dadi wong. Jadi ketemu ngono perkara. Lah pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu faman. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Mulane wong saleh iku ngaji. Kulo niku kiai pengalaman, mulane kulo ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae serah ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutmu cek rong salat, mbah yo ora salat, bapak merondok mampu salat. Anake terus kiai pahpoh. Apa nyuwe pengen ora salat. Iya nyuwe teng buyutem se. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat rong mesti nganti mati, sowe Gusnul. Nek wong kudu eling kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman di. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir ku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Dak. Nanti kalau nanti tanggleti tentara sing tugas teng Papua, ya piyambake termasuk Muhyiddin senang sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Sing takok tentara aktif. Kulon kiai takok ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah, ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini tetap kesiap, masih siap ngamalkan kayak itu. Aku tak terang loh, pikirannya kiai semua notok malah boleh siap. Mau hubungannya, menurut saya serokku ini. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu yang mau pikirannya, gue lahan nopo dakwah. Itu semua notok. Yang melani kulo niru, baru kayak Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terdois. Ya sami melani kula suwun sampean ana tangga terkenal fasik mati nek gak nuzur ya teko. Baru kayak sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fasik kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lha apa pangeran ku warai?
Apa budimu? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Malah sok pengen harus roh carane. Malah warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun bi rabbi. Ana wong mati kok orang tobat, ya urusane pangeran. Sing aran kok sapa iku ya ora ros, pokoke ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Tapi ono mati kok orang tobat, ya mbok urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak to. Gusti nek apik ya tambahi, nek elek sepuro, supaya niki pun urusane jenengan pun. Nek Imam Syafi'i luwih elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga entono mayit Saliruhin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa barno rampun. Mulai maksudnya. Jadi pokoknya jenengan niku ora di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan barno mawon rasa napa disiksa. Mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi nak tiru apa nak main dipisau ibu. Tapi kalau wani, kalau bolak-balik meraktai konten wani, kalau wani. Mau enak rodo terkenal ngalim, rodo enak, rodo ditoleransi itu aneh-aneh, rodo orang selor, bro sering. Pemenang nama itu wopoh banget kan, cek wani guyon kalau anak putune, mana sekurung kabar nak anak putune bosan kerumat nonton semalam wani. Gus dengan iya, tapi aku nak tenanan dong aku malah ramandi, lebih juga bos tangan aku nak tenanan malah ramandi. Tapi ini nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rohim ora pas lah ditompo ae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Dengan aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tanpa nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah ibu terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Dan yang menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko tinta ini wong akeh kenalkin mayat mau ngene tok. Ya Ji, aku sibuk pe mulang. Kok nak ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya kok nak ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksude? Sing tukang niru niki Mbah Bisri apa Mbah Mus ngger pidato teng ndi ya. Ya kok ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Enggak ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan lho apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai, "Lah nek jenengan takok aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad." Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau Nabi kekasih pangeran sak takoki. Ya repot ngono wis. Wong jadab-jadab wis repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qabl. Jadi wong kudu eling asal usule dhisik-dhisik. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4 bariku mbake awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib lho. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak ayo? Adipati ini. Milo TikTok ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa?
Kuwi kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingko. Nah kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum mingko. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim apa Hanifah kon anut napa tradisi ini utai milai Nabi Ibrahim. Nah milai Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Jadi kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sampeyan ndek anak saleh. Nggih putune saleh. Ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki wis jelas terbukti. Enggak sampean saya terbukti namanya sampai nanti datang Rusia, datang Amerika, mualaf, patah sekali itu. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing sakniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget sing. Ini bapak pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya jadi bangga. Jadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Dene mulai cilik Islam lakon pidato, kono Islam lagi rong minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki jek laris. Mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik rakon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidato Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa daya. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihis salam. Niku ubudiyah mahdoh. Ubudiyah mahdoh belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim itu ada intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat, dia jenengan sepurane sing gede. Nah dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeleng-eleng fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Jadi niku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi nak ampun mentok Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa in tu'adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampun. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa? Daya. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini menghentikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak ulang bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ono sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ra bedane, nggih pun Gus ya wis kira sing bedano ibu. Perkara nek mangkel, kabeh kok ditekani aku iya. Ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah terbedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya rada masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kok wis ra bedane. Pun Gus ya wis kowe wae sing bedano. Wis takon. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh, nek Allah ora sampe warai ya umum. Ngaku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake, samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semoga kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu.
Wonten tiyang niku wis naudzubillah kan, muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya nyuwun sewu cara lahir ke ustaz guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolat, itu gak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sentuh wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri, dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora sing wani napa nyolati. Yo repot. Mongko mazhab ahli sunnah niku separuh, bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita nih ya, Nabi ku nak ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematikanya tentang pengono soalnya teman nerangno sampean. Terus, kowe sekali-kali seneng to syariat Islam, senenge kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matinya nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi nggak nyolati, sanggup wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Wiling-wilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Biasanya nyolati mayat Muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas Muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim minggu kuburan, dinyanyakno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mau digotong ambek whisky, mau di engkau ngedusini ambek alkohol, buat ambek nopo bertus. Nah gue foto oplosan kan? Orang roh dia mau soleh, dia mau jawab, mau jawab darani iso dia. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak pancen iki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, gua ambek whisky larang ra kuat, yo ngombe whisky ra kuat kok. Betos ya. Di orang sing roksi ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kulo nate digugat niku. Kulo niku tangga desa kulo niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten niku. Jam 7 niku kalau ditimbali Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ge ono dangdutan. Sampai wani kode aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok ukur tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta, aku sing ngundang. Teko. Ya teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo engko ana apa? Dangdutan. Kiai diundang acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra belum mengaku caraku dewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih gak apa-apa. Itu pikiran kiai, itu hebatnya Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok orang takut beda yang fase belum dolim dia nak mati kok bodoh-bodoh rame, ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pinter ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati, wong bunuh diri mati, napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh
Terus mau kodur ngendikan sahabat-sahabat sallu ala sahibikum. Ya teng yo kancam salati, aku ora usah kundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM, gimana Nabi itu? Kok enggak jelas ya ora ono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum dengan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya guling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng, nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah mau medit. Kok enak nyolati wong fasik, itu pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to be wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ijo ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono yo repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore kok kula contohno. Nek iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo ro, nak ora sembelihan itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku yo pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Mengene nak di warung disembelih, mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelihan iki ora ki milih ndi? Ambil sing ndi? Sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam loh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai salat adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai apa napa mesti. Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau dongani mergo fasik nyolati. Jadi urusane pangeran, disendukane suwe-suwe. Mane iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauze wa Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat dengan salat, separuh dijak napa? Kundur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang sih takut. Tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok salat. Aku tokoh ra usah. Dadi oleh. Dieling-eling ya, jadi wong kudu diperhitungkan ya, kok eling kadzalika kuntum mingko mbok kowe eling disi-disi kalau baleni malih ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nang fasik ngamekno anake kok kiai diundang teko mawon piye-piye dengan anda datang berarti anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa he. Paham sih kalau maksudnya? Saya kemulane ad-dinu aqlun wala dina liman la. Kudu wong dipritu. Lamane Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay nggih. Ternyata rawuhe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotok. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ilmu niku sing karuan niku. Wong kok otong ora diperhitungan.
Iku tau ngaji tarikh ta ora. Wong iki gak tegas piye. Iku tegas salah iku, ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh iku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklot mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Kowe aja geman kelakuanem kaya sahibil hud. Iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, nabi sene sapa? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Mulane nek kudu ngalami junta liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku. Bablas kok yakin aku yakin. Mulai ngaji, kandani orang ngandel, orang tekos piye, tekos. Paham ya? Jadi kalau suwon, pokoknya alaikum bil jamaah, wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kalau nggak kecewa. Kalau nanti berangkatno santri ini, berangkatno keluarga ini, masya Allah. Sejuan ngundang waswai tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh mata nongong. Nah ini kalau ngangkat lagi mulai fair. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan tak takoi pangeran kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah acarane cek akad nikah takoi makna pangeran ya mesti paham. Takoi kan demi mempertahankan kewajiban rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoi ngono piye? Narukan ora mulai-mulai. Sego ngarep ora. Takoki pangeran, kan ora mulai-mulai. Lali Gusti. Lali nak mulai mulai. Jadi sepuro lali. Paham ya, terus kula suwun nggih suwe napa nggih iling-iling nggih kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sam. Ngene ku wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, sampean ora usah mangkel mbek jana itu wis ben urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Enggak, fasik ning ndi mayoritas. Wah, nak ngomong ini kiai-kiai ra gelem wong grono mati terus dipendhem mulai kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Mana kalau fase kas sholat lah gerka jolati, semua yang udah diikut. Terus orang rata sholat gak boleh sholat juga. Kira roh niate sholatku. Kadang kalau dengar ya Allah hukumnya jenengan jelas bagi yang ras sholat guys. Nah ini sing jelas pisan, harus tak dengar nomor dua. Sementing aja bodoh nih kata skip bisri ini parah. Terus ono Cina seneng deh ini. Barang mati anaknya juga nyolati, padahal mati nopo kafir. Dia teko deh. Besok santri ini sholat asar, sholat isya. Kita koi Cina nih. Ci, biasanya nak sholat mau mati orang ini, ini paket khusus itu. Dari paket khusus, parah gini sih. Mulai, tapi ya jadi pek toko sing apik nyolatin kafir ra oleh sholat duhur jadi. Kayak seni ya, jadi Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus saya pernah buyut karo Raden Asnawi Kudus. Lalu dene ben ketok gobloke ketok ora marifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Hasil badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, "Pak Kiai tahu yang dimakan?" Apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi gue isin di depan hukum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah cik. Cara nabuk bodoh ni rata orang rasanya daging babi. Ya tuh no.
Dia matur nuwun cung, nak gak kebodol ora tau mangan rasane daging babi. Enak cung yo halal bisa ora. Maksudnya enak cung yo halal cung yo ora roh gitu. Kewapok lah jenenge, masane ape isin jebule. Mulane kiai sing ngalih wis tewenang ae to. Yo kecewa nih rasane wisen terus munter ta apa jebule. Ora astagfirullah blas niku. Masuk uji alhamdulillah, bodone ora rasane mangan daging babi. Ya cung yo enak cung yo alhamdulillah kan halal jare. Merarno deh. Mulai nih. Iya ora diisin tenan. Sekena iki alim wis repot. Mane kula niku mengenang Ki Alim niku nganti saniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus. Pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kalau aslinya ilmunya rapati seneng, jujur rapati seneng. Dalam hal ini rapati seneng. Tapi kalau nu cocok. Tapi bakal kalau lakon. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu sampai wong sugih kok sering moro ning wong sugih ning pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono. Jabe Syekh Nawawi enak. Pero kenapa ulama antri nang wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Engko terus ditasarufno sing apik. Lah kenapa? Tapi ki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ulama gue proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter, paham nggih? Mergo roh gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento, mergo ora roh intine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe, tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustafa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustafa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiai ini roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Dipahami dari Syekh Nawawi ini riyen nate ditangkleti tiyang. Kena napa to ulama ra diharga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Pejabat. Go ulama roh gunane dhuwit. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Ane kaya aja gedeng teman-teman wong proposal mono wong pinter sing roh gunane dhuwit. Roh gunane sing kliru kan tasarufe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula nggih sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane. Tapi kula ya ora cocok karo kon nglakoni mikir. Wong ane saniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten kula. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, "Gus, yang kemarin tak undang tidak datang ini kok malah datang sendiri?" Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan ibu bupati, nah, pisan video dolan, mungkin suatu saat ya, sering kalau purun dolan. Nah, tapi nak kono atau gelem dolan kalau ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong sowan, nak ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae. Lah ana keramate kan ora bakal sowan tenan ngono. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qaimay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kalian ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk tidak tahu fungsinya. Ya subjektif jawaban itu ya sepihak tapi lumayan anggo obat-obat husnudzon nggo napa.
Tapi saya seneng proposal kudu maturun enggak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Niku urusan masing-masing. Paham ya, terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhoh nggih. Syariat ini napa? Mansukhoh. Karena Nabi Muhammad jelas ketika malakul jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Nggih napa? Jangan. Asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Madinah Islam kabeh. Padahal sebagian turunan itu sobat jajar, sebagian besarnya. Ya, turunan yang kafir ngoten niku. Dia tuh mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saya Islam kabeh. Maju baru kayak Kanjeng Nabi. Sani kados TPK, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora beb. Wong ana sing anake mulai salam bapak urung iso jawab, mergo ora tau salam. Ana sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper ora tau poso Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum akhum hudun ala tatar. Boyo takwa sira kabeh ini lakum rasulun amin samisdan manane fattaqu wa atiiu wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki dari Ahqaf nu Yaman ya terus sareane Nabi Hud saat ini ketemu di Yaman. Riyen jenenge Ad. Ya, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiang-tiang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen niku pokoke bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan apa? Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno kholi Nabi sinten? Mulane iki kudu bangga nak ruwahan, mergo mbam dipadakno Nabi. Ngono kok ora paham nggih. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo kholi Nabi Hud niku Sa'ban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Ini ngoten tok ceritane. Kowe ora usah berdebat. Tok ta ora? Ya cek dhewe ngono tok ta. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nek debatmu. Kalau sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik modho ra roe. Modho ra roe somben cocok anak ning mati. Tapi nak donga niku musmale. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa Anda. Saya pastikan enggak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut hitung dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini awaladin solihin ya. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amal. Lah kan anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis. Wong hadis jelas awaladin sholihin ya tuh. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda.
Nek kiai benten-benten nek Kang. Wong kula nate diundang tiyang ora kajar terus kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mengke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan Gus. Ya rada cangkem elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah wong biasa muni khol diguyu wong ngono, selamatan. Oh cangkemmu. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Wis sauni-uni mu. Parah. Tapi kalau seneng cangkem-cangkem elek, ben wong ku napa nggih mari cerdas to mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndok binasil Quran. Nabi Ibrahim itu ngano Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek ora wong mati? Memang sama apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayat ndak sing debat mahasiswa padha ora roh iku piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku sok khilaf. Kaifiyah. Paham ya? Mulane kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatul Thalibin. Ya Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin sare Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1000 kali atusan mriku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh to ngejaran sing ngarang kitab napa I'anatul Thalibin fi khalli al-Fatih Fathul Mu'in. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran sarai napa? Jurumi. Nah niku cerita. Aku iku percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percayaku jog mukasyafah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum ke Mekah, ke Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ada dongakan kita, dongan Allah ya minhum mau napa? Walhamdulillah. Nah kiai mriki tahlilan kan malah jas meneh. Aina makanim nasyarikil ardi wa magharibiha barriha basbiha. Wa nak donga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh didongakno. Cara roh basa Arabe udara tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arabe gitu. Dan mikir barang dadi wis pokoke. Apa? Min masarikil ardi ila magharibiha wa magharibiha mriki. Ila apa, Pak? Ilah. Anteng daerah mereka wa magharibiha. Mriki ilah. Min masarikil ardi ila wa kan kena motor ila ya ila wa orang sing wa sing ila kada di konsensusnya ila ta wa padha wa wae lah nek cara mestine cara teori bener wae tapi ora roh min masarikil ardi ila magharibiha barriha babariha aina makan wis kok ning ndi wae sajane ana neh sekarang ora mati teng tapi kan akhirnya ceblok nang bumi padha wae. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep wae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Niki cerita ben sampean sayang mbek keluar. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek saya Zaini itu. Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen ke anak kula. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki niku angger badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul masih hidup. Berarti ngipine itu gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Rugen ana tenan, Cakriting ana tenan pojok pasar apa. Yes, ana tenan maksudnya. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Rugen nggih. Nak bar kerja macam Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat kan beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh wong melok rebutan. Ditakoki, "Mbah, lha saniki kok rebutan riyen boten?" Niku, Dek sing ngirimi kula pun boten enten pun mati.
Ditakoki neh orang pasar neh takoki. Tiang niku butuh timbul mati itu. Nah terus ngene iki sapa ora wong loro aku ya ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai itu dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah yang khilaf itu kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara dumotok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu tidak ada yang apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab karane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip. Jadi sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah atau ghafarallahu lah. Niku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan keantian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula wis males debat. Kula sering tamoni tamu. Gus, bekal Gus. Lah apa? Badhe debat. Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya? Jadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak donga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok kirim itu. Aku yakin bapakmu rebutan. Iku nak masari ki late jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masari ki arti ila mau bariha bakhriha. Masane sing ndonga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro? Jadi bagiannya kan sedih banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih, pokoke kowe kudu iman iku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yatu. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Dah, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Ada sing mujma' alaih doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. An-namra'atan min khos'am, ada orang perempuan dari khos'am wong ayu banget. Takok. Niku masyhur jenenge ayune bareng. Nabi ku rilak. Nabi ini pas teng haji niku goncekno Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdul bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kowe. Bocah Khos'am niku kemuga ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Dadi takok tapi mbek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ada basariyah. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga ada ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl itu di paling nova. Dol, joblengan jono coba pokoknya Fadl itu di loro. Kok Fadl ora urusan pertanyaane wae dene di urusan dhewe, Pak. Kabeh sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ya ora. Ya biasa wae itu ben sampean roh basariah. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki do takok wong haji-haji. Sholat yang lanang wedok kumpul malah di masjid tuh. Masjid haram. Ngarep kula ni sujud wong wedok, bibire wedok. Sampai jamaah sing khusyuk nangis, Gus
Gus kula nembe niki salat pikir wong wedok sak urip-urip malah pas teng Mekah. Sak urip-uripe nang omah salat nganggo satir malah pas nang Mekah. Jejak. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri membayar? Iya. Fadinullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib di saur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah, tapi pertanyaan ulama saiki misalnya Bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, toto sugih kan maksudnya misalnya. Iku apa wajib? Niabah zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat. Iku lama khilaf ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu ono sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben ati wae Gus engko mbok 10 juta. Urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro? Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5 anak urip. 40 kan? Ya oh, sing kurang ajar. Wis tuwa Gus, sampeyan kajine amanat e. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbok teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji makdum. Haji makdum ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang dadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip nak niku malah mayite sing kasus. Lah nak utang gak sing kasus mayit to, misalnya Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Lah ya ninggal utang berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip Pak, mulane ana sing protes aku. Gus jarene utang mayit yo disiksa. Lah tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ketikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim walaisa fis sedaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tengene kancane bapak ketikane Nabi kan api-apike kaapian iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten Khadijah. Tidak sodako anil mayit itu angsal. Ya jelas ya idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin sodakotin jariyah. Terus apa awil min yuntafa'u bi awaladin sholihin yatu. Jadi paham gitu terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nah, kaifiyah nggih. Kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina golek dalil nganti entek ngamek, sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu. Sing gede wong Islam mau dipadano Hindu ambek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitoke berlebihan nanti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gede madakno wong Islam padano wong apa? Hindu, padha nemene lha iya. Engko ya biasa ae. Tinggal ngaji jalanan nak ber apa dengar. Cerita Nabi Nuh, Nabi. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikuriin. Eling-eling ya terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Khadra
Maut. Lah iku dikholi Sakban bahasane niku ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat apa? Ruwahan. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Jadi Islam Indonesia boten kaya Arab Saudi saking pundi? Yaman. Nah sing Aceh saking Gujarat, saking India. Nah sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus biar rata-rata turunan Yaman. Ora usah takok ya mikir di pojok wis. Pokoke ngono. Malah ribet. Atabnuna to bangun sira kabeh bikulriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur. Makane tegese panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tegese bangunan sing dhuwur alaman khali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati gede sing liwat. Pokoke ayatan temen iki menara. Dadi wong Yaman mlete-mlete nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben go simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati kedhe sing liwat. Terus bareng ngono tak batuna kaling lecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane go nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. He kere liwat, gak kurang ajar. He kere liwat ngono kurang ajar tenan. Sing wong sugih dhisik nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben wong larat-larat di swarga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Jadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut ndamel omah dhuwur. Kok orang-orang yang kastanya rendah itu digoni dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi dia sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marru bihim yataqamasun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lift duka napa kok aja kecemplung iki syaraté nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang dulu. Terus hal suwibal kufaru makanu ya fal. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing swarga dikeki kursi didakok teras swarga. Dikai terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Lah akhirnya terus nyanyian mau. Dadi intine Allah maklumi dendam. Yo mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong nek dendam ora lega tenan. Dadi dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae do saiki. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa? Yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yatakhamazu. Nek wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila ahlimum qalabu fakihin. Wa idza ra'awhum qalu innaha ulaina wa. Nah tiang Yaman ki sami. Ata benu nabi ku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek biman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum lan sira kabeh. Watas koruna nang lecehno sira kabeh minhum saking man yamur. Dadi ana wong liwat dinyek. He kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak sampean mlebu swarga dikeki hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa swarga. Lah iku masalah ora iso nyek-nyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampean ora wis repot iki. Nggih mlebu swarga nggih ben iso napa? Ngenyek. Kudu lega gak ngono wis repot ya. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot. Ini wis. Wal jumlah tu te jumlah halun hal min domiri tabnuna sange domiri lafat tabnuna. Kadang nyanyian itu penting ya. Terus kula nate maca teng kene Quran niku. Tiang saleh niku dikai pintu khusus goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab secara muamalah duniawi bagus, ini muslim ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Makanya disebut qala qailum minhum inni kanali qarin yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitna wa kunna turaba wa idza mana inna lamadinun qala hal antum muttaliun. Terus fatola afaraahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin
Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdirin. Terus jare wong Islam afama nahnu bimayitin illa mautatun ula wa ma nahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikai terowongan itu koncone sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mbek sing kafir, "Hei kancaku, celek. Kowe dhisik meh wae ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdirin. Andai kan ndak ada nikmat Allah, aku yang mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok ge mau. Saiki aku wis ning swarga. Mau dadi wong nek ora ngumpat ora lega. Lah keliru ning saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku keliru, ngumpat ku sok mbek. Lan kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat, saiki raja aku ning swarga. Jebule padha kan ning swarga. Iku perkarane padha dadi masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere ku berakhir sausé mati ning akhirat pun benten kelas jadi wong ngumpat iki hak. Nak kula ketok milih mboten, kuwatir kecemplung kula nek ada terus kula niki semenjak takok, "Hak ngumpat gak?" Mboten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Yo mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Alarsi ke cara kula seneng pun Gusti pun. Ya sono wakile juga maksudnya mau deh, sing ono sing makili mau. Yen wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti nduk neraka. Tidak ceritani iki. Niki sing binasil Quran. Jimben Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Makune ning ndi yo, Dik? Dadi saking kurang ajar wis neraka iku cek kok wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan amzaqat anhumul absar. Dadi dene cek golek. Mereka itu nang neraka ta ora? Terus diomongi mbek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno nganggo lift ora roh aku kok teknise iku urusane pangeran ndak. Mulane Bilal itu cara ora ya kayak Bilal lah, sing jelas kan gak mungkin contohnya Rohin, wae Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mbek pangeran lewat fasilitas khusus. Ya mau ngaku keren, pokoknya fasilitas keren iso ceblok ya, pokoknya fasilitas khusus. Nggo buktekno nak dekne bener-bener ning swarga. Akhirnya Bilal dihak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Alal araiki yang zur. Aro iku kan sofa, kan gak mungkin nak sofa biasa iso digonen rokok, kobong pisan kan. Jadi pokoknya anggap tadi pancen diberi ha. Mergo wong kafir kurang ajar kok iso pun rokok jek attakhadnahum sikhriyan amzagat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin. Wong kafir jek sombong. Termasuk kesombongannya wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Kau balen malih wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Pas ceblok-blok iki jejer wong kafir. Ya dinya. Maafna ankum imanukum. Gunane apa kowe mukmin ternyata sama-sama di neraka. Lha terus apa tersinggung? Ora iso. Wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkarane wong Islam mau akhire di tarik gara-gara diprovokasi tiang nopo kafir. Mane kula nyuwun jenengan mlebu neraka jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat niku ora ana sing tersinggung. Kok apa paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada roke ceplok jejer Mustofa, wah repot. Sekarang ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu
muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Mulane sampean sedonga ae sampean niku ampun rokok, aja suwe-suwe sono wong kafir ngumpat. Jebule wong kafir iku malah jagungan mbek kowe. Wah. Kadane ngenyek lah, kurang ngenyek piye. Nganti ngenyek. Hakake ngenyek yakin tak jamin ngenyek lah wis dinas pengiran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora. Kok cepet kok nang nyemek nang wis. Dadi nek ngenyek apa tersinggung. Ya mulane iman itu penting guys, iman guys, iman guys, barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Tabatu nabi ma yamurru bikum batas qaruna min jumlah tu halim min dum takhiduna ngalap sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa lho. Dalan air lilma ketiga pira-pira terowongan lilma tahtal ardi ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh ka anakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. Via ing dalam bumi la tamutuna ora mati sira kabeh. Wa idza batastum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul auqaten to mateni batastum mongko jotos sira kabeh jabarina kali sombong kabeh min ghairi rafaten kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik ngidoni bariku budak-budake dijotosi digo bal-balan wis kunane kuno wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik senengane jotosi wong mulane aja jogeman jotosi wong keseringan kowe nek iso aja lah wis sombong ngono jenenge wa idza batastum napa jabari fataku mongko wedi sira kabeh apa ing apa fidzalika ing dalem kono-kono perilaku kabeh fidzalikal amal wa atiu lan to atau sira kabeh ning ingsun Fima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum sira kabeh bi iklan ma. Wa taqulan wa sira kabeh alladzi ing dat amat kang paring sapa ladi kum sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh bima iklan perkara. Tak lamuna kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amat kum paring sapa kum sira kabeh bi anaben iklan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan ke diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basati nanti pira-pira perkebunan. Wa uyunan pira-pira mata air anharin tegese pira-pira sungai. Inni akhafu alaikum. Kan arah takwa iku inni saat temen ingsun akhafu kuatir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ada bayaumin ing siksane dina adimin kang agung kang dahsyat fid dunya wal akhirah ing dalem dunya lan akhiratin asoi tumuni lamun maksiati sira kabeh ingsun kalau padha jawab sapa kaum nabi Ad wong Ad jawab utawa jawab sapa Ad kaum nabi sinten Hud ngandani barang sawa urung padha uga ale nek ngatasi kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira anen kandhani padha kandhani ora padha wae kowe ngomong apa wae dadi kandhani ora jare kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu mustawin ku padha indana lha mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandhani suwe-suwe nang sawaun alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sebenarnya nang swarga kudu dikei ikrin khusus kudu ngomong, bener di kowe mbek aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Ya sampeyan wis tau dinyek wong ora? Wis dinyek nggih, yo ben cocokan kudu wales teng swarga. Aja malah ketemu sing nyek padha-padha neraka. Wah, repot yo. Sawane padha uga alena ing atase kita mustawan tegese padha indana ana sanding kita apa awata ento ngandani kita ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira menal waidina iku setengah sange sing cek mbok kandhani ora padha wae aslan barbar pisan elanar awi tegese ora bakal mendho kita liwak dika mok krana nasihat sira in hadza illa